Alhamdulillahirabbil alamin. Al-qail fi kitabil karim wa innaka la'ala khulqin azim. Wa qala ta'ala fi kitabihi al-karim fi ayatin ukhra, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wa qala ta'ala fi ayatin ukhra, inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin lil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil amma ba'du. Ingkang kula hormati Bapak Kyai Haji Azhar kalian seluruh keluarga Pondok Pesantren Pondok Modern Arisalah Selaung, Bapak Ibu jamaah pengajian rahmatan lil alamin, saderengipun nyuwun pangapunten kula lenggah wonten inggil jenengan wonten ngandhap. Mbok menawi dianggap kirang napa nggih? Kirang pas kula nyuwun pangapunten. Kula mengke nalikane ngisi ngaos kadang-kadang nggih lenggah, kadang-kadang kalih ngadeg nyuwun pangapunten. Bapak Ibu, kula ngengetaken sadereng kula wiwiti tujuan hidup wonten ing alam dunya. Kula ngengetaken mawon, sampun asring diaturaken. Kula mengke badhe matur gandenganipun kalih akhlak, tapi saderenge niku ingkang kula ngengetaken dumateng kula pribadi lan panjenengan sami. Sepindah bilih pendidikan menika, Islam menika tujuanipun boten ndadosaken lare tiyang menika insinyur, DRS, MA, doktor, boten Pak. Coba kita lihat wonten Quran nggih. Ingkang pertama surat At-Tahrim ayat 6. Ku anfusakum wa ahlikum naro. Jagalah dirimu dan keluargamu dari api neraka. Bilih mendidik menika tujuanipun jagalah dirimu dan keluargamu dari api neraka. Menika ugi dilajengaken wonten surat Asy-Syu'ara ayat 214. Nalikanipun Kanjeng Nabi diperintahaken dening Allah supados dakwah terangan dumateng keluarganipun. Wa anzir ashiratakal aqrabin, dan beri peringatan keluargamu yang terdekat. Menika ditafsiraken dening kathah mufasir, diantaranipun hadis Rasulullah ngempalaken keluarganipun kalih ngendikan, ya ma'syara Quraisy angkidu anfusakum minan nar. Wahai orang-orang Quraisy, selamatkanlah dirimu dari api neraka. Wa inilah amliku lakum darra wala naf'a. Saya besok di akhirat nggak bisa bantu kalian, nggak bisa. Yang bisa menyelamatkan kalian sendiri. Artosipun apa Bu? Lek nyekolahken putrane enten Arisalah Selaung, wonten perguruan tinggi napa kemawon, pastikan niku Bu. Selamatkanlah dirimu dan keluargamu dari api neraka niku nomor sunggal. Mboten kok dadi insinyure gek engko ben oleh duit akeh, mboten. Mboten kok mengki terus DRS, MA, doktor, kersane mengki dapat kerjaan yang mapan, mboten niku. Tetapi menyelamatkan diri kita dan keluarga kita dari api neraka niku sebenarnya tujuan pendidikan pertama. Nah, termasuk umpamanipun kathah kita gali ayat yang paling tinggi niku wonten surat Az-Zariyat 56, panjenengan sampun hafal, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Bilih tujuan pendidikan menika yang paling tinggi adalah menjadikan manusia sebagai hamba Allah. Nah niku. Lek pun sebagai hamba Allah, Bu, Pak, diperintah nih nglampahi mboten? Diperintah nih nglampahi mboten? Dilarang nebi mboten? Itu yang paling tinggi. Lah kita niku sinten to, Bu? Arep sugih kaya ngapa, jabatan kathah kaya napa, mati mboten, Pak? Mati mboten, Bu? Mati lah. Gerek omahe istana ageng ya. Mengke ten kuburan kurang pinter meter, 2 meter setengah. 2 meter kali 1 meter ngono nggih. Omahe awake dhewe rumah masa depan kur sakmono, Bu. Wah, ndekno lek sugih kok sosok wamer nendi-nendi. Yen pangapunten. Kadang-kadang kita ini mboten ana, Bu, kraos nggih. Cobi kula tanglet. Bapak kali Ibu, lek jenengan teng mantenan kelambine kembarane tujuannya napa, Bu? Napa tujuannya kalau tanglet? Nggih ta? Iya, mesti wonten riyake, mesti enten sombonge. Iki lho, aku karo bojoku, sak anakku, sak putuku kelambine padha. Baene ning omah klambine padha, iya ning omah bengkerengan ora leh gawe. Lah nggih gitu. Nggih. Mangkane kula niki kadang lek badhe klambi padha kalih nyonya kula. Larem gak, aja Bu. Mesti ning sombonge engko. Gak, aja. Jane duwe klambi padha kalih bojo kula kok duwe kula kan. Nanti kula ndamel anu bare temantenan wis ibuke teng wingking gantos madani kula bareng niku kula nggih teng wingking malih gantos melih kula. Lah teng napa mesti kengko metu ka mobil iki lho klambiku padha lho karo bojoku ya mesti wonten niku mboten anu nggih lek telek mboten wonten nggih alhamdulillah wonten mawon lah. Lah lek ibu-ibu terus kuwembaran ngoten niku niku wonten tujuan, Bu. Niku saya lek niku menurut kula nggih. Kenapa lek mboten kembaran mengki jor-joran klambi. Nggih mboten. Makane lek enten pesantren, Bu, sing kudu wajib klambine niku padha niku putri, Bu. Lek jaler mboten wajib. Kudu putri. Lek mboten jor-joran betul. Bahkan enten ngabar niku putri niku kita napa kita napa nggih kita batasi klambi dinan kur sakmene kaos sakmene nggih sekolah sakmene lha mboten ngoten halah mesti satu orang santri putri minimal 2 kotak lha kira ngebek-ngebeki nah mesti niku makanya kita batasi ditambah ranjang ten dhuwure lek ranjang niku tambahan mriku lek lebih diambil mengke wangsul saking pondok liburan sampai betul wangsul. Lek mboten ngoten mesti jor-joran. Lah niku kita tanya aja pada diri sendiri. Terus kita kembali tujuan hidup ini ngoten niku. Menyelamatkan diri kita dari api neraka. Masih ingat Pak cerita tentang bagaimana seorang ibu mendidik anaknya semuanya tamat luar negeri, dapat kerja di luar negeri semuanya, ada yang di Amerika, ada yang di Jerman, ada yang di Swiss saat itu, semuanya dapat kerja, gajinya dolar semuanya, kaya raya, pas ibu ninggal ora eneng sing ngendangi. Kayak gitu. Ustadnya sampai pegel, telepon, ki bumu loro, bumu sakit, mulia. Anu masih sibuk, masih rapat, masih anu. Terus bel meleh. Ketika sakit keras bel meleh. Saking enten Jakarta Selatan apa? Terus berkali-kali di bel, akhirnya nopo. Begitu terus enten sing setunggal. Tesik masih sempat anu menangi. Sing kalih mboten menangi, pun tinggal. Sing menahi ge anak lanang kon mimpin salat mayit boten saged. Dek ngoten niku berhasil boten ngoten didike, Pak. Boten. Lah birrul walidaini teng pundi?
baktine teng yang sepahne lho teng pundi. Makanya teng pundi-pundi Pak Bu, yang namanya sekolah favorit niku lek agamane apik. Atus pesantren Arisalam Pak Men. Lek agamane mboten sae, nggih mboten dianggap lembaga pendidikan ingkang favorit. Lah kalau namung Bu, Pak, lek namung pinter matematik, pinter kimia, fisika gampang. Nggih, gampang. Makanya enten Perdana Menteri saking Australia. Nanti ngendikan ngeten. Saya itu kata Perdana Menteri, kalau mau menjadikan orang Australia pinter matematika gampang, pinter kimia gampang. Yang saya khawatirkan kalau orang Australia itu tidak bisa antri. Apa hubungannya? Orang bisa antri. Nah, coba orang Indonesia lek kon antri, Pak, wah susah. Napa meneh pembagian beras. Raskin pun sing sugih melok antri. Gitu. Alasannya napa? Padha-padha bayar pajak kok ora oleh gitu. Jane pun sugih ke mbok yo aja to. Lek iso itu dadi menungso aja ngene, tapi ngene. Kan ngoten to Kanjeng Nabi ajarane ya. Jangan jadi muzakka, jadilah muzaki. Jangan yang menerima zakat, jadilah orang yang memberi zakat. Beri zakat. Makane wonten pundi? Wonten Jawa Tengah itu ada ibu-ibu arep sedekah ora duwe napa-napa. Napa carane? Namung nyapu dalan lho, Bu. Dalan itu sapu. Enten tiyang ingkang lewat bibar napa? Bibar zaman semonten bibar ibu ninggal. Dia susah kan. Akhirnya susah ngamuk. Kas minuman kalian buantem nih enten dalan. Teng ibu-ibu di napa niki? Padahal sudah pengen sekali wis duwe tiket arep umroh nih ibune. Kok dipanggil dening kalau ngamuk karepe dhewe kaleng dibuang. Akhir tang ibu mau di kersane ngalah sempat tanglet, Pak. Bu, jenengan dibayar pinten resik-resik. Boten kula mboten dibayar. Lho kok purun? Ya kula niki badhe sedekah mboten gadah duit. Ya badhe zakat mboten gadah duit. Nggih kula tak resik-resik niki mugi tiyang ingkang mlampah niku saged mlampah mboten enten napa-napa wonten dalan. Sedekah kula nggih namung niku. Tiang niku sing ngamuk-ngamuk niku Masya Allah. Aduh men aku wis duwe mobil, aku duwe omah apik, aku wis Bu nek niki umroh sampean sing budal. Akhirnya mesti diparingi Bu nih, diparingi tiang ingkang resik-resik dalan, Bu. Karena pengennya sedekah. Mboten saged niku. Enten Malang ini pun terkenal enten Malang ini. Enten Malang ini bapak-bapak yang setiap Jumat yang niku lho, becak lho nggih. Setiap Jumat kuwi gratis nih tiang penumpangi. Kenapa? Niku wau badhe zakat, sedekah mboten kagungan arta. Namung mengke lek pas dinten Jumat sedaya penumpang becake digratisne. Nggih. Akhiripun apa ketemu tiang Jakarta begitu di kasih duit 100 enggak mau. Enggak Pak, hari ini saya sedekahkan siapapun yang naik becak saya. Tambah 100 buatan purun. Lalu kenapa? Saya enggak bisa zakat, enggak bisa sedekah. Ya, saya dengan mengantar penumpang ini untuk hari Jumat, mudah-mudahan jadi sedekah saya. Lah kados ngoten niku lho, Pak. Jadi nulung itu mboten mesti namanya zakat sedekah mboten. Zakat jelas nggih. Lek sedekah mboten mesti kedah kita gadah harta. Ya minimal ndongakne, Pak. Minimal mendoakan. Lek mboten murun ndongakne, minimal baik sangka dumateng sok sinten kemawon. Dados enten tiyang pundi kemawon ningali kalih wonten atin donga, alhamdulillah muga-muga bocah kae berhasil. Muga-muga lek wis gedhe dadi apik. Muga-muga wis gedhe dadi saleh lan lajeng-lajengipun ngoten. Jadi kita hanya melihat
ora geting karo tanggane. Wah ya Allah, duwe mobil, alhamdulillah sing duwe mobil apik wong jilbaban melok seneng umpamane. Husnudzon. Mboten saya terus goleki duwe mobil iki kaitan apa? Bengko bapake pegawai negeri kayak engko korupsi. Pun niku namanya suudzon nggih. Padahal husnudzon mengendikane Kanjeng Nabi, husnudzonil mukmin li akhihi shadaqah. Doa, bukan sedekah, doa. Baik sangkanya seorang mukmin terhadap saudaranya niku donga. Punten kita berprasangka baik dumateng sok sin kemawon niku donga. Kok iso gawe apik, kok iso kersane lho, mboten usah diutak-atik. Pun to, Pak. Lek pun mati beton apa kita niku? Bari mboten apa? Mboten wates kita. Maka dari itu kembali tujuan pendidikan dalam Islam niku menjaga diri kita dari api neraka. Pun to, sing penting wejangan nasihat jenengan teng putra-putra ingkang sekolah dugi enten SMP, SMA, le ojo lali salate. Le ojo lali ngajine. Kenapa Bu? Lek wong ki salate apik kuwi mesti apik. Mesti Bu. Mbah niku bentin ke masjid sik maling lho Pak. Lho berarti salate apik niku. Lek wong salate apik mesti niku. Kenapa? Salat apik nggak bisa dilihat secara mata mboten saged nggih. Karena itu masalah pribadi. Kalau orang salat apik mesti. Ngendikane Kanjeng Nabi napa? As-shalatu imaduddin. Salat menika tiang agama. Tiang kan ngeten nggih. Lek tiang agamane sae kan berarti ngadeke lurus, Bu. Mlakune lurus. Mboten ngiwonengen tapi lurus. Lek lurus berarti hidupnya istiqomah, hidupnya baik. Kemanapun mesti mentingne kepentingan Allah daripada kepentingan dirinya sendiri. Niku kadang cobi ya tenan Allahu Akbar, sing yang sawah budal yang sawah, nggih, sing dagang budal dagang, cobi. Dene teng kutha Ponorogo jam 3 niku pun kathah to sing teng pasar nggih. Kula menate ningali bapak ibu-ibu beto sayur-sayuran. Nah, donga kula namung setunggal mon lek pas lewat muga-muga wong kuwi salat ngoten mawon. Muga-muga salat ngoten mawon. Soalnya napa? Lek wis kadung dagang oleh untung ora salat lah laleh gawe. Kan ngoten. Lah apalagi kan awwalu ma yuhasabu bil abdi yaumil qiyamah salat kan? Pertama kali engkang dikisam jenengan benjing Bu salat. Lek salat apik wis mlebu swarga. Zakat jenengan, poso jenengan, haji jenengan ora diitung kan. Salate apik wis mlebu swarga. Pun rampung. Iyane mboten diitung melih. Neng lek niki kurang didelok zakate, nembe didelok posone, nembe didelok hajine. Nembe lek niki kirang didelok amalan-amalan sunahe. Amalan sunah sing paling Bu kathah nglebetaken tiyang ning swarga napa Bu? Napa? Bu, napa? Nulung wong. Coba ngendikane Kanjeng Nabi. Apa di antaranya seorang wanita masuk surga hanya gara-gara memberi minum anjing, gitu. Mlebu swarga hanya gara-gara memberi minum anjing. Berarti nulung ya. Ada lagi hadis Nabi ini, coba. Ada orang yang saat itu Nabi tidak punya apa-apa, ada tamu ya. Nabi itu tiangnya mboten sagetan. Artinya lek enten tamu itu disuguh lah. Pas mboten wonten ingkang disuguhne Bu, Pak. Mboten wonten. Akhirnya apa? Tamu ini dibito teng masjid. Bapak Ibu, saya ini punya tamu, tapi saya mau nyuguh nggak punya apa-apa di rumah saya. Siapa yang akan menjamu tamu saya? Saya ya Rasulullah. Sing angkat tangan pertama itu yang paling melarat untuk majelis ini wau. Angkat tangan, bar niku napa? Begitu ngelihat di rumah, enten namung sak piring kanggo wong siji. Padahal dia, istrinya, anak-anak dereng malam. Belum makan malam. Pun. Akhirnya apa? Malah garwane ngendikan, Pak,
mengkelek dahar tamune, lampune dimatikan mawon. Kersane seakan-akan jenengan ugi dahar. Jadi lampune dipateni kan tamune dahar, kita wis kira-kira lek kita samangkene karo nutuki piring. Tok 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 tok. Kersane kados-kados derek makan. Tiang mboten cerita napa-napa, tapi enten tanggane sumerep. Ya Rasulullah, orang yang menjamu tamu yang angkat tangan kemarin, dia paling miskin, malam itu hanya punya satu makanan untuk satu porsi. Sementara dia sama istrinya, anak-anaknya tidak makan. Napa ngendikane ngendikane napa Kanjeng Nabi? Hadhil usratu ahlil jannah. Mereka akan masuk surga seluruhnya. Bantu Bu nggih. Bantu. Enten mele kalau tak cerita mawon. Nyumbang mboten kalau cerita lek ngomong teng pundi-pundi, mboten napa nggih? Nggih. Niki wonten cerita ngaten. Malam itu ini orang yang selalu menggantungkan hidupnya dumateng Allah. Niki ceritane malam itu tiba-tiba keluarga ini keluarga miskin, anaknya kathah. Niku enten tiang ngetok pintu tok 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 tok. Bae tiang rondo kali anak-anaknya minta-minta, Pak, kita hari ini belum makan, tolong dong. Iki lek dibagi dua, bojo ini malah sing iki kalau dibagi dua nggak cukup Pak. Niku untuk rondo sama anak-anak aja nggak cukup. Terus paring joe mawon. Kita berpikir nanti aja, pun. Akhirnya pun apa? Keluarga niku terus ketap kedik mboten saged sari. Mboten saged bubuk dalu menika. Ketap kedik piye ora ana sing dimaem mboten sing dianu. Ketap kedik kok mboten. Bingung napa niki. Akhirnya napa? Bapak garwane, iki aku ya luwe ora iso turu. Sampeyan nggih to, nggih. Lah niku anak-anak deloken mboten enten sing saged tilem. Teng napa? Luwe sedaya. Ya wis Bu, tunggunen. Aku tak nyuwun marang pangeran. Harep yang baik napa? Sing dijujuk masjid, Bu. Sing dijujuk napa? Masjid. Dalu menika napa? Ndonga marang ya Allah. Langsung minta pada Allah, malam ini anakku, istriku, saya belum makan, kami tidak bisa tidur. Ya Allah, terus berdoa, berdoa. Istilahnya kita bermanja-manja dumateng Allah, bermanja-manja dumateng Allah. Ya Allah, jadi lek jenengan ndonga niku nggih terus terang mawon dumateng Allah. Mboten usah kata-kata sindiran, mboten usah. Ya Allah, kula luwe, ngoten mawon, kula lapar ya Allah. Kula badhe napa bayar napa nggih SPP ini anak kula dereng gadah ya Allah. Pun nangis mawon di pertigaan malam niku. Niku salat ingkang paling ikhlas niku tahajud, Pak. Mesti soalnya tiang-tiang pada sari. Lek teng masjid sosok sik sombong napa? Ya lho aku yang masjid, mesti enten kadang-kadang ngoten. Tapi lek tahajud mboten. Karena orang tidak tahu kecuali lek jenengan cerita. Ciro, aku mambi, masya Allah, tahajud iso puwe nak rasanya apa? Tahajud kok pengumuman. Latihan nih walau sang masjid, nyuwun ya Allah, ini anak langsung pada Allah. Lah pada malam itu niku wonten gubernur wilayah menika, niku ingkang badhe tobat, Mbak. Badhe tobat kepada Allah. Dengan membawa makanan terbaiknya plus enteng arto enteng ini dan sebagainya pun dibeto diparing ini keledai ini pun paling keledai jaran alit nggih taruh mriku pun bareng niku napa keledai niku dikersane mlampah piyambakipun saking wingking ki arep nyandi lah bareng niku pas lah kok tiba-tiba keledai niku mandek wonten masjid enten tiyang kang donga niku wau. Kok mandeke ne sik tak rungokne dungane wong kae apa? Dirungokne, oh iya kenapa kok keledainya mandek niku? Dados sing ngendhek niku menapa, Pak? Dungane tiyang wonten niku wau. Tiyang masjid wau. Alhamdulillah akhirnya pun Pak, pun
Dungane rampung pun enten mawon. Niki kula niki badhe tobat dumateng Allah. Niki enten panganan ingkang paling sae, niki wonten napa niku enten arta, enten emas pun jenengan beto. Padahal niku lek pun didamel gesang sak anak buyut niku pun mboten mboten telas-telas. Ben niku napa ngendikane gubernur wau, mengke lek jenengan kirang, jenengan hubungi kula, griya kula mriko ngoten. Napa ngendikane tiyang wau? Loh, saya tidak akan menghubungi Bapak. Wong saya tadi mintanya kepada Allah. Yang mengutus Bapak ke sini itu Allah. Buat apa saya minta kepada Bapak? Saya mintanya kepada Allah. Gubernur jadi heran. Iya bener ya. Lek awake dhewe coba jenengan kita teng awake piyambak yo piye. Lek diparingi kartu nama ngono. Iya, engko aku ning Pak Bupati kan wis ngomong ini. Lho kok tergantungi karo Pak Bupati, gubernur, mboten gantung kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Niku mesti diparingi, Bu. Mesti diparingi. Yakin mawon ngendikane Allah wonten hadisipun apa? Ana inda dzanni ati. Saya tergantung apa? Tergantung baik sangkanya hambaku. Jenengan yakin bila Allah paring mesti paring. Niku jenengan kita harus yakin. Maka lek sampun usaha niku wonten donga, Pak. Ini donganipun Imam Bukhari, hadis nggih. Pun usaha lek sing sinau pun sinau, sing nyambet damel pun nyambet damel niku wonten dongane. Allahumma a'inni ala husni dhanni bik. Nah, lepun jenengan catat menapa? Pun bar usaha, lek teng kantor nggih teng kantor. Allahumma a'inni, ya Allah tolonglah saya ala husni dhanni bik, untuk selalu berprasangka baik dengan Engkau. Niku pun kita usaha niku sing toko niku lek pun badhe ditutup tokone napa badhe bikak nggih. Allahumma a'inni ala husni dhanni bik. Pun hafal, Bu? Allahumma a'inni ala husni dhanni bika. Ya Allah, tolonglah aku untuk selalu berbaik sangka kepada Engkau, ya Allah. Niku biar usaha nopo kemon pun jenengan badhe macul, jenengan badhe tandur, jenengan badhe nopo kemawon, jenengan donga Allahumma a'inni ala husni dhanni bika. Ya Allah, tolonglah kawula supados selalu baik sangka dumateng panjenengan. Niku doanipun Imam Bukhari, niku ahli hadis nggih. Iku nalikanipun bar sinau, bar napa di antara doanipun Imam Bukhari kados mekaten. Allahumma a'inni ala husni dhanni bik. Pun niku beberapa pun jenengan niku damel napa jimat. Jimate niku bar belajar, bar nyambet gawe napa badhe budal nyambet gawe, Allahumma a'inni ala husni dhanni bika. Ya. Bapak Ibu, sejatosipun ada beberapa hal ingkang badhe kula aturaken kaitanipun kalih mendidik. Judulipun saking panitia niku tentang membangun karakter. Membangun bagaimana sebaik-baik manusia itu adalah yang paling baik akhlaknya. Sebaik-baik manusia menika yang paling baik akhlaknya. Maka niki sampai nyun pangapunten Bapak Ibu, lek jenengan nyekolahaken lare, mendidik lare menika badhe wonten dalem napa wonten sekolah, pastikan jenengan kenal kalih guru-gurune, Pak. Gurune sae mboten, akhlake sae mboten. Lek akhlake mboten sae, mboten usah di sekolah ini mriku. Lek kur pengen pinter matematika, mboten usah, Pak. Kursus wis saged. Tapi lek membangun akhlak yang baik, mendidik akhlak yang baik, kita berikan anak itu ke lembaga tersebut. Ulama-ulama dahulu, kita teng ayat rumiyin ya, wan surat Al-Qalam ayat 4 niku Allah memuji karakter Rasulullah, wa innaka la'ala khulqin azim. Sesungguhnya engkau Muhammad berakhlak yang baik. Rasulullah ugi ngendikan
Inggih menika innama bu'itsu liutammima makarimal akhlak. Aku diutus untuk menyempurnakan akhlak manusia. Nah, niku yang paling baik. Para ulama dahulu, para ulama dahulu itu namanya tiang belajar niku adabe harus sairmi. Wonten kaidah al adabu qoblal ilmi. Tiang adabe diperbaiki dulu baru belajar ilmu. Syekh Abdurrahman muridipun Imam Malik. Imam Malik ugi gurinipun Imam Syafi'i ngendikan, saya belajar kepada Imam Malik selama 20 tahun. 18 tahun saya belajar adab akhlak Imam Malik, 2 tahun saya belajar ilmu. Jadi namanya akhlak itu masya Allah luar biasa. Saya kasih cerita. Ada alumni Wali Songo, Pak. Niku nderek garwane teng Malaysia. Niku jane bendinten garwane bidal sekolah niku napa selalu diantar teng sepatune digawakne, tase digawakne, terus napa salam garwane ngantos napa tindak pun boten ketok nembe mlebet griya. Lek dugi nggih ngaten, lek dugi niku pun assalamualaikum assalam. Niku dititani tentang Malaysia, tentang tiang Malaysia niku. Napa? Dugi niku terus napa? Assalamualaikum waalaikumsalam. Nggih cium pipi kiri, cium pipi kanan, ngoten nggih. Terus diparingi minuman, terus napa sepatune kalihane di betakne teng dalem. Lah tanggane tanglet. Itu budak dari mana katanya? Dari Indon katanya. Ini orang dari mana? Dari Indonesia. Iya. Sekolahnya di mana? Di Wali Songo Ngabar katanya. Di mana itu? Ada di Jawa Timur. Coba. Padahal kur gawakne sepatu dan sebagainya. Artinya apa, Pak? Bahwa mendidik itu kalau hasilnya seperti niki luar biasa. Nyuwun pangapunten Bapak Ibu yang dari SMA nggih. Kula niku gadah adik niku dosen IAIN Tulungagung. Anaknya setunggal nyuwun pangapunten nang SMA 1 Trenggalek, yang satu masuk pondok. Saya tanya, Nur, namanya Nur. Piye bedane cah loro kuwi? Adoh, Mas. Adoh piye? Kelek sing sangka pondok ngerti gaya omah. Jawabane ngoten. Ngerti gaya omah. Lek sing iki alah, aku lagi nyuci piring, Bu, sisan. Nggih, lek sing pondok, Bu, aku sing masak, Bu, kula sing cuci piring ngoten. Bedane adoh, Mas. Ya lek pinter Mbak Ayu ini, tapi lek akhlake apik adine sak pole katanya. Padahal SMA 1 itu terkenal Trenggalek nih, sangat terkenal sekali teknologinya dan sebagainya. Jadi laki-laki nopo? Ya toh seru toh. Lain itu anaknya yang ketiga mau dimasukkan ke pondok lagi. Kapok toh? Iya, lah iso ya kaya Mbak Ayu nih. Rotan mawon jawaban ini. Artinya apa? Ini akhlak itu begitu pentingnya, Bu. Pun jenengan nimbali putrane. Nduk, lek mboten ndang nyaur. Bengok mboten? Ah, nggih mesti bengok. Lah ini artinya apa? Nduk, nggih Bu. Napa? Kae tolong digawakne iki. Kae tolong Bapak ditukokne rokok. Sak koreke nduk nggih. Seneng lho Pak, ngoten nggih. Artinya apa? Bangunan akhlak ini luar biasa. Bagaimana seorang anak taat kepada orang tuanya? Lek wis taat sama orang tuanya mesti apike lari niku. Nang lek bolak-balik Masya Allah. Kula niku namung ningali tiyang sak keluarga niki sing siji niku di bolak-balik niku alite. Niku diceluk pake padang rada mbothik, sing setunggale mboten. Nggih Bapak, nggih nggih. Pokoke ketika sudah ketika sampun sama-sama dewasa, Masya Allah, adine itu sugih blegedhek. Sing adine sijine sing masih itu malah luar biasa, Pak. Ten apa kinten Bu? Dungane wong tua kira-kira akeh ning adine timbang ning masih. Kenapa masih kebolak-balik jengkel nih?
Nah niki pelajaran Bu. Niki lek wonten kados mekaten lek saged imbang Bu. Ya Allah, ki anakku sing barep kok ngene, kok ngene, kok ngene, kok ngene. Lek saged imbang dongane karo sing taat karo sing mboten taat. Kersane mengki dadose sami ngoten lho. Mboten terus iki dipegeli niki didongakne kathah. Lah niku mesakne napa sepuh jenengan mengki mesakne. Pun mbok njuweng kali tetep dingonani ya Allah iki muga-muga dongaku ki apa kurang ikhlas kurang apa kok anakku kaya ngaten ngoten. Nah tetep mau jeneng anak dhewe nggih. Sak nakale kali anak nggih tetep anak piyambak. Dongane pun dikurangi. Mau iki apik dongane terus iki mboten. Niku makna bagaimana pentingnya akhlak dalam kehidupan manusia. Pentingnya akhlak dalam kehidupan manusia. Enten malih cerita ngeten. Enten ya pangapunten kula cerita santri ngabar nggih Ustaz Azhar nggih mohon maaf ya niki pengalaman mau niku enten ketua DPR di Parigi Motong niku saking Sulawesi Tengah niku saking PDI saking merah niku napa anake teluke dilebokne pondok kula tanglet Pak Arif ini kan kaya, ketua partai, ketua DPRD lagi. Kok anaknya tidak ditaruh di sekolah-sekolah favorit saja? Jawabnya niku napa iringan ngoten napa? Ustaz, mendidik akhlak itu tidak bisa dikursuskan. Mendidik akhlak itu ya harian. Setiap yang dilihat, yang dikerjakan, dilakukan harian, itulah terbangun akhlak anak. Saya tidak bisa mendidik anak seperti itu. Pergaulan saya di DPR seperti ini, ngoten ceritanya. Makanya saya titipkan di pondok antum ini supaya nanti karena akhlak di pondok terbangun terus menerus. Mulai dari sholat harus disiplin, harus ini ngaten-ngaten. Artinya apa? Begitu orang ini orang umum yang alumni UI lah, kan? Dia adalah insinyur tetapi nopo masih ngeman anak-anake telu anake sing kalih jaler sing tunggal putri lebok nih pondok sedaya alhamdulillah sama angke sampun rampung sedaya artinya di perguruan tingginya sudah selesai S1 semuanya. Begitu dia pentingnya pendidikan akhlak luar biasa. Maka Bu ada paling tidak ada beberapa poin untuk mendidik akhlak. Satu inggih menika dengan cara napa mendidik pertama niku Bu? Contoh. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakara katsira. Pada diri Nabi itu contoh. Nabi contoh gini. Maka lek pengen jenengan kagungan putra putri ingkang sae, contoh pertama adalah dari bapak ibu. Itu mesti. Bagaimana akhlak Nabi yang luar biasa itu sehingga para sahabat kalau ditanya saya tidak bisa bicara. Aisyah ditanya karena khuluqul Quran, akhlaknya wonten ing Al-Quran. Saya kasih contohnya enten siswa Bu, siswa SD Muhammadiyah Ponorogo, bunderan kalau Bu, bunderan nggih, Jalan Sumerep. Niku enten lari, niku bolak-balik dihukum nawa misuh nawan, bolak-balik ngolong asu lah, wedhus, niku sing disebut. Kayak bolak-balik dihukum guru, ki gurune ini jengkel sih, kene ngopo teneng omahe niku, dibel nih, bapake dibel. Pak, ini putrane kena hukuman melih niku. Terus diurip nih HP ini nopo le asu kowe le waduh oh podo Pak ini diulang ngeten dia Pak ini lagi niku tiba-tiba bengok bapak ini astagfirullahaladzim. Ini kan suatu contoh yang nggak pas. Bahkan maaf Bu, bapak ibu kalau ada masalah antara bapak ibu jangan sampai di depan anak, ojo ngasih. Jadi kalau stop, pokoknya kalau ada masalah cepat menengse, anak harus ngalih geret bojone ning kamar. Harga geren gamen kamar mawon. Karena itu contoh ada di hadapan kita.
Sehingga pernah adik saya niku anaknya ngelihat bolak-balik gegeran niku. Ini Umi sama abang apa itu? Setiap hari ribut aja. Akhirnya nopo? Bojone sing wedok niku, sing punya ide nopo? Aku akhirnya saiki meneng Mas. Nyapa? Lek Mas lagi suami saya lagi marah-marah ngamuk-ngamuk, kula anggap radio rusak. Kula anggap radio rusak ngoten katanya. Kenapa? Lah surah roh ngono akhirnya kok ning ngarepe anak bareng ngamuk bengok nih. Setelah itu pelan-pelan tak omongi bojoku ngene-ngene. Wis golekane arep marah karo aku, aja ning ngarepe anak, senenano aku ning kamar ae. Akhirnya ngoten. Akhirnya pun saniki alhamdulillah sampun berubah, sangat berubah. Artinya apa? Ini loh contoh itu memang luar biasa. Lah kula nate Pak ngakon anak. Lih jam 5 kene ngatus kono. Napa jawabe? Bapake belum mandi kok. Jenengan marah mboten? Ampun marah, niku kenyataan ngoten. Berarti besok lagi lek arek ngakon anak, adus dhisik. Kita harus mandi dulu ngoten. Pun kalau rubah akhirnya, mboten kita ndak boleh marah. Wong kita mboten ngasih contoh, akhirnya benjing-benjing, saya mandi dulu. Lek anak saya orang adus, sebenarnya sakit gitu. Napa? Udah mandi saya. Lah ngoten. Akhirnya anak kula paham, lek bapak, lek saya mandi, kayak iki coba-coba adus ini. Terus ane mboten diseneni. Nah, begitu lihat, oh, wis ngaki sarung, berarti sudah siap teng masjid. Artinya apa? Ini begitu contoh real dalam kehidupan. Dalam munamuni, ngomong, mengaji, sholat. Makanya sebaik-baik sholat sunnah kan yang griya Bu? Di rumah. Untuk beri contoh apa? Anak-anak kita yang masih kecil. Biar tahu loh bapaknya sholat, ininya sholat. Saya ingat, ini saya kebetulan lagi berai putu Bu. Lain dia putu loro, yang paling ini yang agak gede itu, sering saya ajak. Saya punya rumah tahfidz di Jabung itu. Kalau ada beberapa santrinya, itu kalau pas waktu maghrib sering saya ajak ke atas. Kenapa? Saya azan Pak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kadang-kadang turunnya, Akbar. Oh baru mulai kenal. Ini dereng kali tahun, 1 tahun setengahan. Terus pas ketika takbir atau ihram itu, kalau teknik yang sani kulo, senasok bareng kayak Melayu. Allah Akbar ini kayak wer. Kersane betul apa? Tapi dia tahu apa yang saya omongkan, dia tahu gerakan saya. Itulah yang disebut dengan memberi contoh kepada, dan banyak lagi termasuk contoh. Lek perlu namanya sodakoh Bu, mpun jenengan. Le kae wehno wong njaluk kae. Le kae wehno kae iki terno ngene Pak kae yo. Napa sedekahe bapak, sedekah ibu. Lare nganti utus. Dalam rangka memberi contoh kepada anak. Yang kedua, membuat lingkungan ingkang sae. Membuat lingkungan ingkang sae. Lingkungan ingkang sae tadi pokoknya semua agama menjadi tujuan. Ngomong munamuni solah bowo napa badhe sari badhe semuanya lingkungan ingkang sae kudu resik nggih, agamane bapak ibu nggih resik nggih, mboten nyuwun pangapunten pekuk mboten kersane lari-lari ugi mekaten. Lingkungan ingkang sae. Yang ketiga niku ini penting juga, membiasakan. Nah, memberi kebiasaan sae dumateng lari-lari. Ayo le diajak ke masjid. Lek bapake lagi pergi genti ibunya ke ikut ajak anaknya teng masjid. Kono ngene sing lanang kono. Terus ini pembiasaan. Pembiasaan inilah sebenarnya kebaikan yang terus-menerus akan menjadi watak. Maka watak itu susah diobati, lek watuk gampang. Jangan obati watuk gampang ya. Ning lek watak pun mboten saya. Masya Allah, naudzubillah. Di dalam diri manusia ada dua. Satu namanya nafsul mutmainnah, jiwa yang menyuruh kepada kebaikan. Yang kedua nafsul amarah bisu, jiwa yang menyuruh kepada keburukan. Nah, samangke jenengan latih sing paling kuat napa? Lek nafsu jiwa yang menyuruh keburukan lebih banyak panjenengan latih, berarti anak akan terbiasa berbuat tidak baik. Kita juga terbiasa membuat yang tidak baik. Kalau jiwa kebaikan selalu kita lakukan, insya Allah akan menjadi watak kita dan watak anak-anak
kita. Dan yang terakhir nomor 4 ini penting. Napa? Memberi tugas. Nah, mendidik niku ugi memberi tugas, kan nyapu, kan nyuci piyambak, kan dia bawa ke sawah, dibawa ke ini dan lain sebagainya. Maka saya juga bersyukur dulu ketika kecil dijak Daud. Zaman itu dereng enten anu nggih. Terus kadang-kadang melok napa ngluku niku Pak, melok numpak luku. Melok anu masyaallah. Bar niku napa anu pados napa iki? Pados urang nang kali. Nah, niku saenak-enak panganan zaman semoten nggih. Urang kali namanya ayam itu makan setahun sekali. Lewatin boto mboten enten ayam. Nah, niku masyaallah luar biasa. Artinya apa? Kita tahu kebiasaan orang-orang ini. Karena kalau wonten Pak napa niku? Konco saking Kediri. Nalika wonten saya pernah di Pakistan dulu. Enten Pakistan niku kita bikin dapur. Hei, kamu bikin anu, masak telur, goreng telur. Dinta ini udah masak kabeh kok telurnya kok orang mateng-mateng. Mana telurnya? Itu. Lah jeneng goreng telur ngangge banyu, Pak. Lalu kekel kalau nih. Oh, alah, niku mboten biasa soalnya. Lah iki pun nyun sewu nggih sami-sami saking gontor zaman mono. Kamu itu loh, sama ibumu enggak pernah diajari masak. Enggak tahu loh saya. Saya pikir goreng telur itu pakai air katanya. Jadi maka ini anak ini perlu ditugasi. Dia pun ngantos sing kabeh bapak, kabeh ibu mboten. Penugasan itu salah satu bentuk pendidikan. Pun biasa, Pak. Jenengan awal-awal macul mesti kene anu nggih. Nggih to? Mesti awal. Tapi dangu-dangu ngapal loh. Artinya inilah namanya kebiasaan tugas-tugas yang kita rasakan. Nah, jadi ndak usah mesakne. Jangan sampai ada kata-kata begini, ora apa-apa, engko anakku pokoknya sing penting kudu sukses, aku ora apa-apa. Niku nggih wonten enten nggih alumni Ngabar tapi kelas 5 dados preman lho ini mboten saya jan ini. Wonten Ancol. Wonten Ancol. Niku napa? Nggih ketua preman Ancol zaman semonten. Kelas 5 ini. Niku napa ketemu gurunya saat itu. Napa ketemu guru ini, Ustadz, tolong saya didoakan mudah-mudahan saya sudah tidak jadi preman lagi. Ya lo tunggu preman ini. Kayak ini malah guru ini napa ditukokne tiket, diterne dugi Cirebon piyambake langsung mlih teng Jakarta. Ketua preman Ancol pada masa itu. Ya Allah, sik sadar. Ya kamu cepat berubahlah. Jangan terus rambut panjang. Oh, kemudian apa niku levis sing bolong-bolong jenengan jadi ketuane ya mohon doanya Ustaz, mudah-mudahan saya nanti suatu saat saya pensiun preman ya. Jadi film jadi nah, jadi preman pensiun. Mudah-mudahan saya bisa selesai tidak menjalankan ini lagi. Begitulah kembali kepada masalah tugas. Saya awali dari yang pertama, jangan lupa mendidik adalah menyelamatkan anak-anak kita dari api neraka. Mendidik adalah kita menjadi hamba Allah sehingga pada saatnya Allah memberikan kepada kita putra waya ingkang soleh solihah alim alimah hafid hafidah mujahid mujahidah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadz zalimin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma ya Allah maghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibu da'wat wa ya qadiyal hajat. Allahumma anzilna fi ma'hadi arisalah munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Allahumma anzilna fi buyutina munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Allahumma anzilna fi qaryatina munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Allahumma anzilna fi baladina munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa azwajina wa ailatina wa usratina wa abaina wa umatina. Allahumma barik lana fi ma'hadina arisalah selaung
wa ma'ahid Islam al-ukhra. Allahumma barik lana fi talamida wa tilmidatina. Allahumma barik lana fi asatidina wa usadatina. Allahumma barik lana fil mutakharrijin wal mutakharrijan min ma'adina arisalah salam wal ma'ahid Islam al-ukhra. Allahumma ya Allah dadosaken kawula, keluarga kawula, keluarga ingkang sakinah, kebak kalih mawaddah lan rahmah. Ya Allah anugerahkanlah dumateng kita agami ingkang sae, rizki ingkang sae lan halal, keturunan ingkang sae ya Allah. Dadosaken keluarga kita ada keluarga ahlil jannah ya Allah ya arhamar rahimin. Anugerahkanlah dumateng kawula sedaya ilmu ingkang manfaat lan berkah, rizki ingkang sae lan halal, lan amalan ingkang panjenengan tampi ya Allah. Dadosaken akhir hayat kita menika husnul khatimah lan ngucapaken la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mangkatan wonten kelentu atur nyuwun pangapunten. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.